kang sumiwi Aku apa kowe? Patihne kura sampeyan. Sing sedang ngono patih, sing matur ya patih, patih kok ngah-ngoh ora dong. Lah ya senajan aku ki patihe, ning nek kowe kepengin matur rak ya kena wae. Amboten gawean kok rebutan. Matur. Wis iki aku sing matur. Nggih. Dawuh timbang lan pundi saya rukun saya rukun jane berkah pangestu
Patih Setya Praja. Nununten dawuh timbalan dalem Kanjeng Adipati Wiranegara. Ndak tampa bektimu kang kunjuk marang aku. Lho iya. Ora luwih puja pangestawaku marage tampanana. Lho iya. Sanget ing pamundi kula mugi dadosa jimat. Sakdangunipun kula nderek suwita wonten ngersa Kanjeng Adipati. Ya. Prayogakna dhisik aku ndak murba sowane Ki Temenggung ana ing ngresak. Lho iya. Dawana supaya maju. Sendika. Julung seta lilah dalem dikeparengake maju suwani. Wes kono wae ora. Cedak-cedak. Sampun, waduh. Julung seta Kula Kanjeng Dipati Wiranegara. padha becik ngadhepmu ana ngersaku. Nampi pangestu panyandalem Kanjeng Dipati wilujeng sowan kula. Sungkul muga kunjuk Kanjeng. Ya. Puja-pujiku tampanana. Sanget kula pundi Kanjeng Dipati. Mruput nggonmu ngadhep ana ngersaku. Rening kula ngurmati dados Temenggung wonten ing Kadipaten Loanu ing kapitados wonten ngersa dalem Kanjeng Dipati. Mila sowan kula mrika ragi gasik supados kangge patuladan para kadang Temenggung sanesipun Kanjeng. Ana kono kuwi. Kula kok Kanjeng. Nggonku keperanan marang kowe iki ana kono kuwi. Sawetara ora ketok sowan. Kangen aku karo kowe. Saestu Kepiye? mboten mokal menawi dalem kangen dateng kula. Ya. Kathah menika tiyang nggih wadon-wadon sami kangen dateng kula kok Kanjeng. Tiyang wadon kangen dateng kula Kanjeng. Ngono Kepengin pinanggih kalian kula. Sami gumun tiyang wadon-wadon dateng kula. Lho pripun iki Patih? Gumun. Gumune kepriye gumune? Lho Gumune kepriye? tiang-tiang mon sami ningali dateng menika ketingal kuncaranipun wibawanipun bagusipun Ki Patih. Lah kok kuncarane kaya dene bagusipun ngono kuwi pindhane wayang ki sapa kowe? Kula gambaraken Janaka Loanu menika kula. Ya. Ayo nek janakane kaya ngono ki butane kaya ngopo? Loh, delok-delok butane. Ya kepriye? Menawi buta meneh Bathara Kala cetha menika buta ning titising dewa. Oh iya. Kula ora buta ning Bathara Kala Didi Kala Bendana. Oh iya. Ya. Dara kala ki anake sapa? Lho, Anake sapa? ipun biyungipun kok Kanjeng. Ha iya. Inggih. Lah ya biyunge jenenge sapa? Mboten ngertos Kanjeng. Betari Durga. Lho, Betari Durga. sampun ate priksa Betari Durga kados menapa Kanjeng? Nek nggon pewayangan ke ya kaya jebles raimu kuwi. Wong kok gregetake lho. Wong dipunduti priksa apik-apik kok malah pamer. Dikangeni karo wong-wong wadon. Kaya ngono kok diumuk-umukke. Kowe wis bebojoan lurung. Dereng. Durung. Dereng. Innalillahi. Dadi durung duwe bojo. Dereng Kanjeng ngantos sepriki dereng. Aduh. Nggih, janipun kathah. Kathah kepengin ngladosi dhateng kula, kepengin dados bojo kula. Wong-wong kuwi mah Inggih. sing kok kandhake kuwi. Inggih. Dadi kuwi nyata to. Saestu Kanjeng. Mergo kuwi durung duwe bojo. Dereng Kanjeng. Nek wong akeh sing kok unjukke ning ngersaku, urung ana sing kok tampa ki. Kowe golek sing kaya ngapa? Nggih, nuwun sewu Kanjeng. Tiang gesang menika wajib budidaya. Iya. Senajan kula jejering tumenggung kepengin gadah bojo menika mboten ning sak-sake. Milih wanita nggadahi kelenggahan. Langkung-langkung paling saged sainggil kula kalenggahan. Menika kula angkah Kang Bapak. Gegambaran ki wong wadon sing kepiye? Iya. Sing kaya ngapa? Iya, Apa menawi- kaya Wara Sembadra nek pewayangan? Lho,
kaya Wara Sembadra nek pewayangan garwane Pangeran Arjuna. Dede Kaya Banowati sing rada ladak. wah mboten Kaya sapa? Lur Kaya sapa? Kados limbuk. Wah. sampai nek ora ngendika nek ngendika pandas semelek aku rasaken iku. Aku ki melu ngrungokke tenanan kok mesti nyeleweng. Mboten teleneh. Kula niku tenan. Loh, sing dipilih ki kaya ngendika dalem Kanjeng Adipati. Nggih. Wanita sing kepriye mestine kowe duwe petingan, wanita sing bisa ngangkat derajating kakung ki wanita sing kaya ngene upamane sing bisa muktekake upamane. Nggih. Menawi petangan kula menika manut primbon kula. Duwe primbon. Gadah Kanjeng. Dadi nggonmu golek bojo kuwi pathokane primbon. Lah iki so mboten ping ngawur Kanjeng. Oh, iya. Piye? Kula Primbonmu pados piye? wanita menika inggih gadhahi katuranggen Putri Maeswara. Apa kuwi? Putri Maeswara jejering putri saged njunjung derajatipun kakung. Rene kula jejering tumenggung. Upama kula gadhahi bojo Putri Maeswara. Saged kelampah jumeneng adipati Kanjeng. Oh. Kepengin dadi adipati. Inggih to Kanjeng. Nang njongke kawibawanku kuwi, Iya. Ketok saiki keterangane. Nggonmu deku-deku nang ngersaku ming tata lair kuwi. Ketrucut kuwi jenenge. Kowe Iya. batin. Lho nek pancen arep jeneng adipati ayo lenggah ning kene. Ayo lenggah. Boten Kanjeng. Ora? Boten. Wong wis matur kaya ngono kok selak ndadak selak. Mbok Lho ya nek pancen ndek karep kaya ngono ki aku lega lila. Ya merasa astu Kanjeng. Kepiye to? Kepareng. Iya, wis. kowe. Saka kersane Kanjeng Adipati kok. Lho, durung kelakon duwe bojo Maeswara kowe wis nyicil dadi adipati. Menika inggih menapa? Nuwun sewu Kanjeng. Kepareng. Dadi karep kula dhewe kersane Kanjeng Adipati kok ora luput kula menika. Setya Praja. Oh, wonten dawuh timbalan dalem. Nah. Kanjeng Adipati ngono nggih. Monggo Kanjeng. Wonten dawuh dalem. Ambuh wis ora mbung gagas kok. Monggo Kanjeng. Nyuwun ngapunten. Ketrutut atur kula Kanjeng inggih. Aku lelinggo ngisor ki merga Kanjeng Adipati lenggane ngisor ora kok nyungkemi dapurmu. Ya botenmu dapur kok ya rumeng ngoten dapur. Saking jengkele kok nesu kena wae darani ra iso muni kasar aku. Dapur. Apik tengok ngoten lho apik. Piye kuwi mah dijlentreke ana ngersa nandalem. Nggih. Maeswara ki piye? Wis tau ana apa putrine Maeswara ki? Wonten primbon sampun cumethok Kanjeng. Ciritipun Putri Maeswara Kanjeng. Dedungengane mbiyen-mbiyen ya wis ana. Dedongan wonten. Mawi primbon kok menika Kanjeng Adipati. Ning primbonmu ki dongenge Putri Menika Maeswara. methik babat tumapel. Wah, Lho, sampean ora tekan nek mikir niku, ngoten lho. iya. Iya ta? Lah ya kowe karo aku kudu kalah dek ndek paitan babat tumapel. Piye babat tumapel ki piye? Iki ana Rumiyin sambunge karo Maeswara. wonten. Rumiyin menika Kabupaten Tumapel niki jumeneng Sang Aku Tunggul Ametung. Wah, pinter tenan iki. Bener. Iya, Aku iya, tau iya. krungu iya. Kagungan garwa Ken Dedes. Wah, iya, bener. Wibawa Kanjeng Bupati Tunggul Ametung. Ya. Iki reh ning Kabupaten Tumapel. Tumapel menika mbetahaken prajurit. Wonten maning nama Ken Arok. Ken Arok. Inggih. Ken Arok menika nyuwun sewu. Menika lungsuran berandal, lungsuran kecu. Kaya kowe nek ngono. Sae kula Kanjeng. Wah, Piyambak mlebu dados prajurit katampi dados prajurit.
dipun pitados dados narpa tunggananipun Ken Dedes. Ya. Nderekaken wonten pundi papan. Jaga keselamatane Inggih sang putri Ken Dedes. ngaten. Ning primbonmu muni ngono kuwi. Ngaten. Ya. Lajeng sawijining dinten menika Ken Dedes ngersakaken Cangkrama. Ngerti mboten Cangkrama sampean? Ora ngerti Cangkrama sampean niku. Ya ora ngerti angkarang aku pate bodho kaya piye genahe kepiye Cangkrama kuwi. Cangkramane sakniki gambare plesir. Iya. Piyambakipun ngersakaken Cangkrama. Nitih rata. Rata ki apa? Kreta. Rata ki ora ting brenjul ngono. Kreta. Oh, kereta ra. Iya. Kereta. Apa ya sing prasaja wae kok le. Ken Dedes mandhap saking kreta. Nuwun sewu. Heeh. Lajeng nyampingipun sumilak. Piye? Nyampingipun sumilak ketengal wentisipun mencorong. Ning primbonmu ya muni ngono. Ngaten menika Wentise Ken Dedes mencorong. Iya. Ken Arok sumur kata lajeng keperanan manahipun. Peranan manahipun lajeng Ken Arok budidaya mejahi aku tunggul ametung satemah Ken Dedes kapundhut kawula dening Ken Arok. Ken Arok lajeng dados bupati gentosi tunggul ametung. Mergi putri Maeswara Ken Dedes sing mencorong wentisipun. Dut Kene maju. Ora. Ken Dedes mandhap saka kereta. Nyampingi semilak. Ora seru-seru. Semilak di Wentise mencorong. Iji. Dadi sing dunekke putri Maeswara kuwi sing Wentise mencorong. Dadi nek ora ana wong wadon sing wentise mencorong Ora Maeswara. Ora tegese kok ya ora omah-omah. Mboten. Oh. Kudu sik mencorong. Iya. Ayo wis ben. Wis sesuk ngati-ati nek Ngati-ati pripun? putri sing wentise mencorong nganggo kacamata. Terus sebabe tabunge? Engko nek mencorong ki belang. Ani mboten iso mencorong mawa cahya. Oh. Kula gadah petangan. Gampil badhe madosi ngaten ki mawon. Golek putri sing pentise mencorong menawa gampang mung kuwi. Wis tak kok tindake. Badhe kawula lampahi semangke. Piye? Nggih, kula gadah pemangke. Heeh. Putri mencorong pentise niku gampang lek golek. Piye? Wani ngidini wong adus Sang Prabu. Nggih, sang. Weh. Ayo. Ngono ya? Nggih. Nek kowe tak sawat cenela kuwi. Mergo kowe wis kliwat ing takeran. Ngerti? Nggih. Goleki. Lho, Ayo. Nerak bocot kowe. Kok wani ngoncalke cenela. Cenela karo nyawamu ki aji cenela iki ta Kandhani. Mengut kowe nesu. Nesu kowe ya saiki. mboten. Kok dadi menteleng malah. Kula mboten mentereng pancen mripat kalaba Kang. Iki ra ngerti udo negara iki. Nggih. Ora ngerti tata krama kowe. Lajeng dipun agem sampun rampung to Kang. Iki ajine iki aji iki karo nek kowe kok sawatke ya sirahmu ku disawatke nek. Kedados pundi Kang? Disembah. Lho, iki agemane nyembah iki perkara nyembah aku. Kowe ora gelem nyembah aku. Wah ya kowe arep dadi putri Nareswara kok ya arep ngembari Tunggul Ametung. Apa sing nyembah malah aku saiki? Mboten Kanjeng, mboten. Jungkang kawit bawan dalem. Lampan mbok meneng malah demes sampean iki. Rampung. Oh ya matur ki sing apa anane ora njur kliwat ngono. Dawuh Kanjeng. Ora ana wong dangu kok dawuh-dawuh.
Edan tenan. Ya ning kono kuwi nggonmu bisa nglipur penggaliku. Ndungeng werna-werna kala mong sosok neranyak nungkak krama. Ning aja sok kebablasen. Inggih Kanjeng. Piye brandal sing gawe rusuh saiki piye kerampungane? Ngantos sak menika dereng wonten wartosipun Kanjeng. Durung wartan? Dereng Kanjeng. Yen ngono kelenggan iki bakal dijungkeng dening si brandal kuwi. Inggih menawi mboten lajeng dipun sirep sakedugi mlebet wonten kadipaten lajeng jungkeng kawibahan-bahan Kanjeng. Sapa senopati sing diutus ki sapa Setyanegara? Enten dalem sewu senopati kapatah mesta wontenipun brandaling wana tutup Senopati Karsula. Senopati Kasu. Niki. Monggo wis wantu-wantu dawuh timbalaku marang kowe lan marangku. Niki. Brandal sing ana gunung tutup kuwi ora mung brandal wong sing kekurangan mangan kuwi ora. Nanging brandal sing kepengin njongkeng kawibawanku. Nggonku jumeneng adipati ning Kadipaten Luwanu ki. Nek temuka saiki si Karsula durung ana keterangane. Apa malah si Karsula ketungkep marang si brandal sing ana gunung tutup. Jadi nitik wekdal ingkang kedahipun pakartinipun Karsula menika mboten nate mingkuh saking pakarya. Namung kenging menapa sawetawis wekdal namung mesta brandal wonten ing wana tutup kemawon dereng saged. Yen ngaten menapa wonten kepareng dalem kula ngedalaken prajurit andungan kangge nungka mbiyantu dhateng Karsula menika. Yen perlu temenggung julung seta iku kudu madeg senopati. Wani ora ke madeg senopati. Menapa Kanjeng? Madeg senopati. Iki ana sakjroning bebaya Kadipaten Luwanu. Kula kedah nyepeng brandal wonten alas tutup Kanjeng. Loh, nek Karsula ora bisa ngrampungi gawe sapa sing dadi senopati? Apa kudu aku? Langkung prayogi Kanjeng. Oh. Ngono to? Ya wis, nek pancen ngono dicaweske prajurit. Aku sing bakal maju perang, ning cucuking prajurit kowe, dadi ning ngarep kudu kowe. Upami kula pejah dos pundi sepeng? Piye? Upami kula lajeng pejah, Ora mung upama lho wong kowe iki mati ya wae. Lah wong kok Dadi prajurit kok dadi temenggung kok didhawuhi madeg senopati ora gelem iki kepiye? ning petang kula namung dereng kemawon Kanjeng. Jalaran kula nggambaraken brandal namung pinten nglintir cacahipun. kowe wis genah kabar kuwi. Dereng Kanjeng. Kowe iso ngandhake pintong glintir kok durung genah lah. Olehmu munjuk ki dasare apa? Iya padatan brandal menika tiyang ingkang awon tumindakipun. Mau kathah-kathahipun kawula ing Kadipaten Luwanu tiyang ingkang sae-sae sak perangan awon lajeng kula gambar pinten glintir. Nah, mongko temenggung Karsula nganti wadya segelar sepapan. Mbok menawi namung dereng dumugi wancinipun Kanjeng. Tembung kok ming mbok menawa ki ora ana kerampungane. Aku mundhut kasunyatane iki kepiye si Karsula kuwi? Kok dereng ngertos piyambak hanya namung mbok menawi Kanjeng. Menawi kula matur saestu mangke klentu nyatane ora wong kula dereng ngertos saestu Kanjeng. Kaya aturku iki mau lho nek Pripun? pancen durung ngerti. Nggih. Nyuwun lilah dalem tak buktekne apa ya butuh biyantu apa malah dheweke ketungkep mungsuh ora kok ming mbok menawa Beto kula kejam ajeng kula nggih mboten wani Kanjeng. Mboten wani Kanjeng. Iya tenggoke mawon. Dos pundi wartosipun? Kula ingkang sowan Kanjeng. Nek ora kleru ki andane temenggung Karsula. Leres Ndronggung, Tenan. leres. Sowan ora katimbalan ana wigati apa? Bareng munjuk Kanjeng Adipati. Caos uninga. Bilih tumenggung Karsula gugur wonten ing pabaratan Kanjeng. Gugur si Karsula.
ana lakon kaya ngene iki piye? Tanggung jawab perjun liyane iki priye? Temenggung Karsula gugur perjun liyane iki kepriye? Julung Kok setok. dadi kowe ora tanggung jawab? Kowe iku kudu tanggung jawab, Kok meneng wae mung matur cukup matur ngono apa? Nek matur ki rampung kok. Ketap-ketip ora. Nek perlu ki mati, belani Temenggung Karsula. Memang bali-bali aran. Bali matur ora ana gunane. Bayar kurang selawe mesti nagih. Ora mboten sembodo to Kanjeng menika. Mbok cukup gugur. Kula mon isak matur gugur ngaten Kanjeng itu. Wangsulana awus kesel mangsuli dhek. Wong didangu nganti sura ngendika dalem kok ya ora ngrewes. Pripun? Lah didangu julung seta ketunggule musra. Wonten menapa Kanjeng dangu dhateng kula kan? Apa-apa ana kok wonten menapa. Wis ora usah omong nek karo sampeyan geseh terus kok dadi. Lah wong iki ana prajurit caos pelapuran. Mestine rak bungah. Entuk kabar sing cetha perkara si Karsula. Kok malah kok sengene iki kepiye? Nalarmu kepiye? Wong kok ora penemumu ki kepiye? Wong kok ora do mikir lakon kaya ngene kok petel wae. Angge sampean iku dan bagus. Yesus monggo Kanjeng. Sumangga. Sumangga. Kowe ora iso ngrampungi. Mboten saged Kok lancang? Lancang terus pundi Kanjeng? Aku rung dangu kok wis nyengeni. Wis lancang kaya Kebrananging manah kula Kanjeng. Mireng piye gebranang. Gebranang ki piye? Muntap. Oh. Dadi ming muntape kok dhuwurke muni kebranang. Ya nek kula Temenggung to Kanjeng peyayi kok iki. Piyayi ta. Kamu meneng wae terus piye? Saenipun terus pundi Kanjeng sak menika? Ambuh. Mbok ya ora sok ndisiki nek ana perjurit sing ngunjuk mongko ora katimbalan iki mesti ana wigati sing tenanan. Ya. Mengko nek wis ature ditampa ngendika dalem kepriye awake dhewe nyadong dawuh ditindakake. Oh iki. Durung-durung kok kowe wis ndisiki kersa dalem rak ya jenenge ora tata krama. Jarene piyayi. Injih. Piyayi ora ngerti tatanan iki kepiye? Lho. Ora ngerti tatanan, ora ngerti udan negara, ora ngerti subasita. Rusaking negara ki mergo piyayine kaya kowe kuwi. Nunjang-nunjang ngalor ngidul, pamer. Didani wong wedok sing maeswara. Punggawane negara cacane kaya ngono kuwi rusak kadipaten. Mulane njero ana brandal ki mergo punggawaning praja sing tumindake kaya kowe kuwi. Ngerti? Saged ugi ngaten Kanjeng. Piye saged ugi ngaten? Iki aku ngendika tenan iki. Injih Kanjeng. Ora usah wangsula. Injih. Loh. Meneng iso ora? Nun. Saged nek meneng nek mingkem sing angel Kanjeng iki. Kawula dalem ingkang magang menika kathah. Kathah ingkang pinter-pinter menawi namung dados Temenggung kados mekaten kemawon tesih kathah. Saiki wae dipundhut diganti sing ngakek sowan iki malah apik iki. Bancing. Injih menika Iki labu-labet. labu-labet dasaripun bagus. Bagus. Nah iki apa wis ala nyolok mata kokean rembug. Wis Monggo. Mulai saat itu penyang Tegel dateng kula badhe maca kelenggan kula monggo. tenan. Monggo kula lelakaken. Ning benjang 2017 pados kados sak kula sampun angel Kanjeng. Wong sing kaya kula meniki langka Kanjeng. Ya ora. Pancen nek kula ngumangsane tumindakno pancen kula ala. Gitu. Ora tumindak kula. Jur Ning nyatane kula watasi wani labu-labu pun ngerti dalem.
perkawis negari menika Kanjeng Adipati dawuh dhateng kula. Kula mboten badhe swala, majeng wonten pabaratan. Kula mboten badhe suminggah Kang Prabu. Tenang. Saestu Kanjeng. Kerise dilolos. Lho, Kerise dilolos. Lha ditindakake ngono wae. Kerise dilolos. Dilulus kok rangkane. mboten kenging Kanjeng. Loh. Ku keris apa kok tadi? Lah kuwi paring Paring dalem dalem, kekancingan tegese ora tau tok rawat, ora tau tok jamasi mongko kuwi paring dalem Kanjeng Adipati. Kesupen Kanjeng. Kowe nyepelekke kowe, ha? Mboten nyepelekke malam jumulah kliwon mboten kula obong-obongi Kanjeng. Mila lajeng mboten saged dipun lulus saking rangkanipun Kanjeng. Ya. Lajeng kerah kados pundi? Ya. Aku percaya rening keris ora iso lolos saka rangkane, tegese setya bektimu marang aku kenceng karo temanceping keris sing ana ing rangkaku. Lair tandesing batin Kanjeng. Aku nekseni. Matur nuwun Kanjeng. Oh, ngoten dadi kita. Nggih, kula sing nyekseni. Perjurit andane Panji Karsula diparingi ganjaran, Nggih. terus dibiyowarakake aku nganake Kula ingkang sowan Kanjeng. Sesuwan Apa meneh kae? Kene iki Barat Matya Srima Prabu Pancala Ya Mas ya Mas ki ana sing ngadhep Purbanen Julung Seta. Sampun wonten ilah dalem. Lho budhek ya. Wong diparingi dawuh kok isih takon. Nggih. Le. Nah, Maju le. Kula Maju iso maju ora? nggih. Maju. Julung Seta, Julung Seta. Kowe iki badal dawuhku jare kok Nggih, tadi Kanjeng. mbok sing sareh ora iso to. Ngino dateng kula kula timbali mboten matur menapa menak ngino dateng kula to Kanjeng. Maju. Maju sama ora? Setiap raja nyuwun kula. rembugan kuwi kesel tenan aku rembugan karo dheke aku. Maju. Wis entuk lilah dalem ya didangu sing Maju. apik-apik bocah saka ngendi. Maju to, maju kangen. Ayo maju. Apa tidak pancal karo aku maju? Jenengmu sapa le? Nami kula Sasongko. Sasongko. Saka? Sapa? Nami kula Sasongko. Oh, Sasongko. Inggih. Tah ngendi kowe? Saking dusun Salamrejo Kanjeng. Dusun Salamrejo. Tah desa ya? Inggih. Wah, ketok kowe batin kowe cah desa kok le tenan kowe iki. Ketok sikilmu blegak-blegak cah desa. Alah. Beda nek piyai sikile halus. Nah. Inggih kula pancen lari dusun. Ha iya. Ngapa? Suwan ing kadipaten butuh apa? Jaluk sokongan. Mbok ngono kon nang desamu kena prahara, ya. Lemah longsor, apa angin sing gedhe, terus pekarangan omahmu kintek jaluk sokongan ing kadipaten. Ora apa-apa, Mboten to lho. Ah ngapa? Menawi dipun keparengaken badhe munjuk piyambak wonten ngarsa dalem Kanjeng Adipati Wiranegara. Wah, arep munjuk dhewe kok kewangen kowe. Ora sedengah pawungan luwih cah desa. Dikeparke munjuk nang ngarsa dalem Kanjeng Adipati. Nek kowe kepengin kebutuhan
lumantaraku kena. Ning aja derajak-derajak ku. Munjuk Kanjeng Adipati. Mesti ora kepareng nek kon munjuk dhewe ora kepareng, ha? Iki sok Kanjeng. Loh, Adipati mendel tegese ora nampa. Tegesipun sowan kula wonten ing pendhapi ageng menika mboten dipun tampa. Lah iya. Ning nek kowe lumantaraku wis dhisik tak unjuk ngersa dalem. Mbok menawa ditampa. Caket nggonmu ngadhep ana ngersaku. Kene Sendika. kowe bocah saka Saking dusun Salmerjo kan. Sasangka jenengmu. Leres. Aja kok tekake ana ing atimu. Iki. Kowe iki nek agek kepanjingan ya kaya ngono. Ya, Iki. ning ngarep tak pocot wong ki sasat anu wulu cumbu. Iki. Mrimpene malah dadi ora karo-karo. Nek kowe ada wulu tumbuh dong ora. Betul. Ingon-ingone. Nesu. Ingon-ingon ngerti ora? Derek to. Ingon-ingon wis jare bocah desa ora ngerti ingon-ingon ki kewan. Menawi wonten dusun ingon-ingon menika kados dini satu kewan. Ya umpamane apa? Umpamane apa? Pamenipun inggih lembu. Nah, terus apa meneh? Kelbet segawon. Nah, ayo ku. Sasangka Kula ana wigati apa kowe ngadhep ana ngersaku? Minyak kang padha jega ning rega ing Kadipaten Luwanu iki. lepat nyuwun sih pangapunten. Ya. Sowan kula langkung rumiyin ngaturaken sungkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng. Tak tampa ora luwih puja-pujiku genti tampanon. Sanget pamundi kula. Heeh. Atur salajengipun rening kula menika kelebet kawula dalem ing Luwanu. Gesang kula keserakat, kula kedah nyekapi dhateng sedaya kabetaning keluarga. Mila menawi wonten kepareng dalem Kanjeng Dipati Wiranegara kepareng nampi pisuwan kula badhe nderek suwita wonten ngersa dalem. Apa pawitamu kowe suwita nang ngersaku? Menapa dawuh dalem badhe kula estokaken. Kula gadah kesagetan olah kridaning dedamel. Dipun dawuhi majeng perang paminipun supados ngraboso negari pundi ingkang dipun kersakaken dening Kanjeng Adipati badhe kula sendikani. Sasangka Kula ucapmu kena tak gugu. saestu Kadipaten Luwanu lagi dibebidung dening Brandal kang mapan ning alas tutup. laringki. Yen kowe bisa ngrampungi gawe ngrangkit Brandal kang mapan ing alas tutup, kowe bakal tak wisuda dari Senopati ning Kadipaten Luwanu. Ketang kepingin sangat kula tumuli ngetinggalaken dharma bekti wonten ngersa dalem, kula sendikani dawuh dalem. Budhal dene iki ndak enteni kabar kawusanane. Rening kula dereng mangertos alas tutup ingkang njalan dalem kersakaken menapa dipun keparengaken kula. Iya. Nyuwun ruwang kangge nedahaken mergi kula supados mlebet wonten ing alas tutup. Prajurit iki sing bakal ngeterke. Sendika Derek dikambing-kambingi prajurit sakliyane bantun si Sasangka. Sendika lilah dalem kula suwun Kanjeng nyuwun berkah pangestu dalem. Para munjuk Kanjeng. Kok kaya ora pati duga bakal munjuk ana ngersaku. Raos sing manah kurut. Tasih nggadahi raos tido-tido. Sambet kalian saganipun Sasangka. Yen ngono, Menawi wonten keparengipun kula badhe ngawatake Sasangka Kanjeng. adoh cedhak ana yen cedhak toh ana. Sendika nggih sakedhang.
budalke sing kudu sowan. Ben temandang gawe ngerampung irit Wadyabala. Sing bakal ngrampungi kadipaten.